Paman Patih. Dursasana. Ono apa? Adi-adimu lho. Kepiye? Ora kompak. Oh, lha kados pundi kok? Waswatama lagi 5 menit wis tekleh-tekleh. Lajeng Surtayu. Lagi sak kemrangan ro Bagong, ro Petruk wis. Kepiah. lajeng atus pundi? Sing tak jaga-jagake kowe kok dur. Tanggalan yo manut kowe kuwi kok nek ora ya apa ya sida. Selane ya guru dina kuwi. Nek ra ngono ya mundur ya ora iso, maju ya kewirangan. Saiki sing tak jaga-jagake kowe lho dur. Lah kados pundi? Kae lho. Apa? Antasena. Pripun? Tandang ana ora guru linggah-linggo ae. Ora guru ngombe ae. Yang menak wis angop ae. Lampun sepuh oleh. Dur, Pripun? tak jaga-jagake kowe ya, Dur. Nggih, tak maju. Ilang kroncal-kroncal. Yo. Ayo le. Ajurene sapa? Ayo. Dursasana Jaya. Dursasana Jaya. Dursasana Jaya. Wilujeng Riyadi nggih. Padha-padha. Nah, Piye? jaluk tulung. Apa? Aku engko nek ngepruk, kowe reka-reka nek lara ya. Ya, Ning kowe nek aja ngepruk aku aja seru-seru, indik-indike alon-alon. Lah piye? Sengkune iki paman sengkune iki kan percaya. ngono. Iya. Wong bayaran full. Wis lunas. Ya. Oke. Ya. Yo. Reka-reka wae lho. Ya. Yo, ndang. Rene maju. Inde. Kan kita oleh semangat, kan kita nek tenanan sing perang. Oh ya. Oh suwargi Pak nek wayangan yo ngene. Waduh yo. Hilang nyamuna. Wah. Yang enak penak. Junjung sabetake. Junjung muncalake. Dursasana Jaya. Dursasana Jaya. Dursasana Jaya. Dursasana Jaya. Ayo no.